Wah, ikatonia bambangnya apa ini? Pupus kalbu lho. Orang pati orang sini ungu wong aku gawe dhewe omong-omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalan, kula nyuwun gending ing menawi Deman prau layar kalian Caping Gunung kalian Kutub Manggung nggih. Dening mriku kula tutaken dhateng para bapak ibu perangkat masyarakat sedaya Pak Wito Warung sekalian dening mriku kenging jambine saya nggih. Asale makarya sedinenuto kene menika medah dipun layani Mas saking kula Mbah Paimin juru kunci. Oh Mbah Paimin kula wau. Aku ya barengan karo Mbah Paimin lanjut dari Pak Lurah sowan wonten ing punden ya. Itu bisa proses syukur kok ya yo. Heeh, mensyukuri. Mula terima kasih golong giling warga masyarakat yang sangat luar biasa mapan wonten ing Pati Wetan iki lho. Ya. Gelar kabudayan rame ini kaya ini. Oh iya mula panjang kena jalan ini nganjuk di gudang ini kabudaya nulekan ini seni. Oh muka-muka dalam ini kau bawa berkah buat saya warga masyarakat lan seluruh bapak ibu perangkat desa wonten ngriki uga para bapak-bapak kasun. Oh ini gini ini ada lima dukuan lho lima dusun. Mula ana dusun Pati Wetan iki nggon kene kerajaan ana Karanganom, Kates, Sangkringan kalian Patran. Ya. Muga kabeh dipun paringi berkah kateng Perman Karahaya. Ya. Tak nyuwun swanteripun Mbak Yu Sendur sing pinggir piyambak. Ya. Pengasih Mas, pengasih. Ya. Karo atur panglipur juga terima kasih Pak Yai, Bu Nyai, para tamu agung, bapak-bapak saking DPRD sing paling rawuh matur sembahun berkahi. Ya. Melu ndonga buat warga masyarakat Pati Wetan Mandya Karahaya. Mbak Sendur dereng sare nggih. Oh dereng. Mula turu ning mburi piatur pirang-pirang ora malah. Lho boten nek geblake boten enten sing nampani. Woteng ati aku dikai-kai roy aku lho ya. Nanti cengkoknya penjenian piambak. Nah aku cengkoknya tak cengkok tau kaya ambulan bareng jeneman apa iki kandhet buat para pini sepuh lan aji sepuh wonten wewengkon ndi nduk kene Pace we Wetan wewengkon kecamatane Pace kabupaten nggih Nganjuk ya kota angin mulang ini ya banter sinten-sinten alhamdulillah bersedia nggowo jaket kabeh mosok jaket nggih oh banyak to kira kira jaket ya kok kaya jaketan ngono doan iki lho wah kowe wis jan lumataku ya ati ati kalau bacaan kan mau lho eh kan tadi ikan rintang bareng ini jaket sepas lho terus nyok gede terus yang dulu anak Mas Yoyo sudah jalu Bapak Mundi Mas Yoyo Menurut aku, Bapak Samad, bagi para Bapak Kades, sebagai Parang Rawuh, Kecamatan Pace, ya Duk. Ya. Muka Bapak Anggota DPRD, Pak Gondo Haryono, muka jadi jambining saya, Suko Arno, juling penggalih. Sekoyo. Sekoyo. So. Thank you.
Iki panganane rasa nduk ngono. Kunjuk marang para pinisepuh sing padha kepareng lelenggan iki mau muga dadi sukoronaning penggalih. Nangis sajroning ati nalika sirammu ninggal aku. Wis ya. Yeah.
rencang rambutnya tak rangkep-rangkep dulu. Mereka bengi ini awet dia bareng ngarung Mbak Lucy Brahman. Weh, ini saiki neng kene nanti nganjuk pengkon jadi desa Paciretan. Ya. Besok lu atuh meneng Mbak Lucy, lu atuh boleh mengantarin semua. Ya. Daerah mepet Segoro Kidul Malang Selatan kono. Lan dalu nika awet dia legend kono pelawak. Komedian muda ternama Bagus Liwat Ukur Sirai Gila Sopo lho lah ini ya bintang tamu no. Diatur muka ini sama pagelaran gini ada Cak Andi TV ada Cak Trindu ya nganggu serampat dados ini Cak Bagus ada Mas Ibu gandeng cara kendangane templek ngono sampean iso nuturi pengendange sampean ora lho kan nyang apa to ngendang joget serampat niku sak rambahan iku wis cukup lha terus serampat sampai sak bosoke dhuwur panggung lho iki jenenge cara wong mangan ngono dirahapi tenanan ki cara wong kanca-kanca ki marem sing ngendang ki marem kowe sing joget
jajan joget sendul mesti radio nek wis rambate la iya niki joget kowe langsung rambate diglobeli cara wong mangan wong wis cara wong mangan ning warung dikurai diwene akeh karo diwene titik lendi yo akeh lho la iya iki diwene akeh wong mangan suruh suruh iki ketok meneh gak seneng iki kulo niku nek perkara mangan jajan sampean numpak bis nyapa Surabaya mesine mudun nganjuk diturai mudun medion apa ora gosok bayar nang kowe. Aja kok delok perkara mangane. Nek kabeh iku situasi, Pak. Situasi piye? Kudu pas. Lah kudu pas sesuai kalih porsinya. Berarti nek pas kowe ora iso jawab berarti. Lho, ora iso jawab pripun? Wong ora nek sing takon kok pas lho jawabanmu. Lho, masih nggon joget nika lho, Pak. Wo trep ta. Trep po meneh. Eh, aja mentang-mentang ki adi dalan. Ora aja maju kene. Adi dalan ndi? Lho iki mboten adi sampeyan kok padha gondrong iki. Amor aku ponak aku adikku kowe padha ngenomke aku. Ha, penting asak keluarga. Nah, ngono. Sopo bandel e? Ku digare. Eh, keke sebiki iki melok Mas Rudi lho, Be. Mas Rudi nek petak aku mingkup. Kok bandel e? Maksudnya kok mingkup iki saking hebat ngelmumu kok piye? Lho, nek aku dadi bintang tamune. Wah, sadure budal greges adem panas. Mergo akeh banyolanmu wonge piantune ora ngerti. Minder. Perkara ini apa minder lu? Nek les TikTok kalah ke karo aku. Apa nih? Wong kowe ra betik wong TikTok mu sing delok nek wong telu nek mau pamer-pamer ke kaya aku bener nek petuk kowe iki kaya wong bingung. Lah apa bingung? Nek petuk TV iki bingung aku. Lah bingung nek ku menghindar. Soale hindar soale sering batane tanggatan. Pansaku ora batane ning klik ngalih tanggale tok tok Mas. Ayo ning ngalih tanggale ning ora nganggep bintang tamu. Ora nganggep ning tak niki nyuwun sewu lho. Iki awake sowan wonten wewengkon nganjuk lho iki. Keno sowan pian antun grafiak semanak warga masyarakat mapan wonten ngendi ya jali ora kowe ngendi kowe nek pancen Pacewetan eh Pacewetan kecamatane Pace Kabupaten Nganjuk Provinsi Jawa Timur lurah mriki kali kula niku wis eh kowe aja anu lho kowe iki omahmu Tuban Pak Lurah niku daleme Nganjuk lho Mas Pak Lurah iki daleme Pacewetan rene kok lha nggih kula kali Pak Fajar Nus nostalgia Nusantara kalau Pak Fajar Nusantara itu kayak besti konco Facebook Pak Fajar masa? Loh peripun kok lah ini dari lurah pun dua periode Pak lah Pak Lurah dulu ini dari lurah wah berhubungi karena aku ini buyangan gak tau mulai tak kabuk loh tak kabuk loh gue aja anu loh aja yak-yakan loh gue aja ngereng-ngereng sih orang-orang ini buyangan ini yang ngopo Pak Lurah kok tulpusan maksudnya Pak Kades Pak Fajar itu memberikan sosialisasi bahwa di Kabupaten Nganjuk niku sakniki pun mboten enten lokalisasi komplek wis ra ono. Oh ini bagus ini positif penting. Nganjuk bebas dari komplek lokalisasi ra ono. Hebat ini perlu disampaikan masyarakat. Betul mergo saiki zamane online. Kuwi cepet. Duwe tak apuk lho kengko B. Kowe iki dilem lho ya Mas Rudi. Kowe diarem ono mrindledek iki ape-ape dilem kok kowe malah bledru lho. Sampeyan napa sedes ora sah dilaran ngelokan. Lho online sampeyan wes aku ngene kan jajal to. Aplikasi melicet iku Pak. Ya melicet lho. Ini bukan sampeyan yo apa. Aku nek iki pas 150 kata sesuai dengan karo rego lah karena aku tak mau serangnya tohune but anu aku berarti anu apa jenenge palapan hotel palapan golek sing fit sing sak kamar niku regane 500 Pak wong duit mu karek 150 kok hotelmu sak 500 wis sisane panitia ngejop aku jadi wis iso wak dene tak gawe bayaran aku mbok kei 250 terus tiba aku mbok turu hotel ning palapan ya ora ora kula kosen blek lha dipreng Pak preng piye Mas gambare apik sing teko umure 70 tahun. Aku begitu buka ini pas iki piye iki aku arep balik WC mosok aku mangan mbahku ya. Terus akhire gelap-gelap mesti tetep tak bone kamar. Oh kowe bre, belum asih tak kena kabeh plek-plek terus takon cucul dene. Lho kok begitu cucul terus suare mek. Wes. Jelas iki kene ya mbah. Wes wong tuwa iki mengine kumat iki lho. Tapi jeti Pak, tapi jeti tak keroki, mbok kasih bini terus sakrene mulih Pak.
aku mau biar aku nih gak sih gak apa-apa aku mau biar kadal luar cowok terus tindakan aku dapet polisi wes tak kena mulai mas wakil namanya tidak mendidik toh mas ini sih diarani tindak tanduk muwi tidak mendidik terhadap masyarakat ojo mau pindu-pindu meneh saya tau urip ini jalur lurus ngono gak jadi wong sing praso praso ojo ngono wong urip kuwi kudu becik kaya pianton mriki lho mas jadi contohnya Pak Lurah Pak Lurah iki lho dengan persane Pak Lurah sing di Pak angger-angger ngene iki lho piantone sing di Pak Pajar Nusantara yo dhewe kok modelmu kaya kemeruh ngono modelmu iki sik mau kanca ra kenal yo la yo ndi Pak Lurah sing pundi Pak Lurah ndi ayo Pak Camat ono Pak Lurah ono Pak Kasun ono di sekjen tingali Pak Lurah Pajar Nusantara piantone sik enom iya ku sik ra umum pas sik kanca mbiyangan kan seton jempolmu kok mubeng ae iki lho sik iki golek sinyal goblok ora ngawur ae Pak Pajar Pajar yang ngudi Pak wah jenengan Pajar Pak Pak sampeyan ketok wireng ta eh tak suwamblok rumah saku pecine sampune kowe iki Pak Camat dhe rawuh to Pak Camat rawuh Pak Camat kok teng rawuh dhewe kudu iki Pak Camat oh dhewe kudu iki oh nggih lah kene ben Pak Camat kok ora kowe cuwane gone pas cewetan paling gak ndongakne yo no paling gak iso ndongakne gawe gale pantun yo no Mas mangan jajan ning pinggir sumur muga-muga warga Pacitan panjang umur amin mangan ketan ning pinggir sawah muga-muga piantun Pacitan saya barokah amin nandur blewah cacahe papat Pak Lurah muga-muga sehat amin weh parian kan parian to mas ayo parian ayo genteng to tuku tomat loh kok tuku dirajang-rajang terus Pak Camat kapan Pak nanggap wayang maksudnya delok to Pak isin karo Mbak Lurah Pak Camat iki jukanya lebih tinggi ora sampean aduh wis delok ra nyawer isin lah eh ben tak suamblok lho aja aja pirane Pak Camat lha ora nonton nanggap ora masalah kok ora sampean iki aku sing wirang maksudnya aku sebagai dalang pondok pondok wirang ngawur aku pondok napa niku pondok bersale pondok sembarang aku sapa-sapa tak pondok iya kok patek nyawer sampean saru robe sawer bukan duit Pak tapi bisa suara lagu donga nyawer tapi duit ya ora apa-apa kok nggih ndak tulung aku dijalukne eh sampean kok padha ae to bos iki kok la kok nek kancane dhewe aku ora terus piye lho ya ning hebat to Mas Ebir Pak Lurah Pak Camat Pak Kali Pak Kasun Pak Kasun ya lho Bu Cari ngerti ngene iki mantan kula Pak eh tak tetap Pak aja yak-yakan lho. Lho, saya itu biyen niku pacar kula mantan. Mbak Wulan niku sakniki dirabi kali Mas Hasan. Kuwi siapa riwayate? Ora ngono pe kok apa to be karo Bu Carik, Bu Wulan karo Mas Hasan iki. Wah, Bu Carik kuwi senengane guyon. Eh kowe ndi-ndi kok sing guyu lho. Ning dalan mlaku guyu lho. Bagia paling be. Ora biyen Pak kula tak meh tak piantunipun, Pak. Grapiak lho. Grapiak ning awake dhewe njaluk ngapura lho, Mas Rudi, karo panjenenganipun Pak Lurah, Pak Kasun, panitia ora iso. Pak Lurah, panjenengan mboten saged dandan teng bali desa tau wobe, Pak. Dandan teng ngene, Bu Endang. Wah, matur nuwun ya. Kok dikai kopi, teh, jahe, sarimi, bareng tak ombe tak tangan lah kok wis bar kon bayar to, Pak Lurah. Eh, kowe nang warung kuwi. Mau warung lho, truk kok. Aku ora ngerti yo. Ora ngerti kemau nek 100 lawe lah 100, Pak. Kalau ora nek jenenge wijuli, Pak, nggih 100 nggih. Eh, kowe engko tak Wong tak kok pasang jolak jalur Pak Lurah, Pak Lurah iki tomboke wis pirang-pirang promosi ne Bu Endang niku ngapusi, Pak. Apa? Iya, awake dhewe diombeni kapal api jare 10 gratis siji. 10 gratis siji. Lah kok ngapusi, Pak. Nyang apa? Kene siji bayar 10. Kan? Kok siji bayar 10 niku? Bu Endang niku lho, wah gede. Oh. Promosi ne nang gede. Niki kopi, niki kopi niki pas nek ngombe sok biar. Lah kok tanggane ku enten sing ngombe kopi nyuwun 1000 pripate wuto. Lah kok bareng ngombe mek biar tentu sing biar iki ora pane. Peteng sing kok jeneng kok bapak yo ora ngerti. Niki adate napa, Pak? Lho, dan itu ora ngerti ta? Napa? Kowe iki hari ini lho apa Mbak Lus? Ngono tak kira usul. Eh tak kira aku ngomong apa karo aku Lusi lho. Eh, niku iki wis tak tau ngemake apa-apa. Padahal nek aku usul karo aku ndudu iki hajate anu ngono yang ngopo lho. Lah kok tibake Jackson.
Wong syukuran iki padha karo nyenengke wong wong akeh, wong nyenengke wong 40 padha karo entuk dungane wali siji. Wis ana dalile Mas. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. La isakartum la azidanakum wala ingkafartum inna adabila sadiq. Pucet-pucet kowe iki. Pucet kowe paling yo gila sirah. Lah ora mudeng. Lah cilik ora ngerti atine. Lah ora aku yo ngerti to. Jajan apa? Lain apa Mas? La isakartum la azidanakum wala ingkafartum inna ada bila sadik sadik lho kok sadik iki lho ngawur satu apa artinya ya artinya ya wis jelasin slendro kuwi lho artinya apa Mas ala yo yo dumbyuk lho kowe iki ngerti apa ora paham apa ora dong apa ora kowe ben tak tuban iku bumi wali. Nah, nek bumi wali ngene to Mas. Nek ngono kowe ngerti lho tuban iku nyuwun sewu kenapa kok jenengan bumi wali plat nomere niku kenapa kok S. Heeh. Mergo teng mriku akeh makam Sunan. Oh. Dadi es kuwi akeh makam Sunan. Contone Sunan Gunung, Sunan. Sunan Bejagung, yo. Sunan Geseng, Geseng. Sunan Dar, Sunan Jir, Sunan To, Sunan Ti, iki makam. Eh, pilekmu lapo kok sebut kabeh makam ning Tuban. Mula plak kendaraan iki nek Tuban iki es mergo akeh makam Sunan. Eh, dadi kok plat mobil, plat motor iki nek kok diteni. Sejarah niku, Pak. Lareng konsep. Kok meneng nganjuk. Nganjuk nganjuk iki. Nganjuk plat nomere napa? AG. Kenapa kok nganjuk plat nomere AG? Mergo angine gedhe. Iya ya iki. Kok angine AG iki angine gedhe. Ora paham sejarah mari. Lah nek Surabaya plat nomere kok mesti L, Mas. Mergo cedhak laut. Oh, L iki laut. Tanjung Perak tepi laut, capasi kabule ikut. Mula kendaraane plate si mau waduh kok oleh TikTok lihat iya ya tau itu jarang kemana buah amu lho dan kemampuan sejarah mau semuanya lho lho kok kamu sejarah menurut plat ini lho lho Jakarta kok mesti kendaraan platnya kok B kan sering banjir sorry bos B ini sering banjir sering banjir dan gue Mbak Lucy Brahman Ponorogo kok plat kendaraan ini kok AE AE kenapa Ponorogo kok platnya AE mergo-mergo ini kok daerah Priok. Eh? Priok. Adik Soreyok ini Priok ini segak ini A, E, A, E, A, E cuma Priok segak B, O, B, O Rakumon Pak. Oh iya, ini bawa Google yang pinter mulai A, B, O terus belajar, belajar sejarah itu penting. Iya, iya, tak sih tahu kalau Doraemon lah mulai sarang ini wujudnya rakyat ngersihi bumi ini supaya resik dan dia desa si gemari pahlo jinawe amin wong si gelem sodako ngeten ini sodako rosa Mas dono rosa oke, kaya palura ini termasuk nyenengke wargane nyenengke rakyate betul ini sodako lamun kue ikhlas 10.000 kok kue ikhlas sodako dilipat gandakan jadi 100.000 gitu Mas Garek lo iya no 100.000 ikhlas dilipat gandakan jadi 1.000.000 syaratnya kudu ikhlas ikhlas jadi ini ikhlas itu mesti dilipat gandakan ya ini kita percaya Mas loh ikhlas kok pokoknya buat duit syaratnya ikhlas mesti dilipat gandakan pulau ini buat duit sewu ikhlas jadi sudah ewu Mas kok medjit paling butuh kok medjit Mas ini aku tau aku gereja kabe kota amal itu kota amal itu apa ngeburi sewu? Oh yang pikir dalan, kita ngewek dalan-dalan wong anu ah isin pak, masa dalan meni sewu lah kok sewu iso dadi swidak lho mbok kok di tak tukok no nomor entuk pak, sayang kopi yuk kleru jadi tak kurang ngates eh kwe jenengi kwe ora sodakoh yuk nyok lah kono, kek ngomong kek kwe ini jenengi pekat penyakit masyarakat lah jenengi ikhlas lo ikhlas lah ikhlas lo ini ora amal to
aku itu jenenge wudu. Iku namanya judi perjudian iki salah nunggu pemerintah dosa nunggu agama. Siriane agama, larangane negara. Nulata kaya panjenenganipun Pak Pajar Mas Ibe. Napa? Panjenenganipun wis ora tau njiki, ora tau nok tombok nomor, tombok togel. Tombok togel ora tau? Ora nate Pak Pajar itu, tapi pite. Ora iso tak slamblok lho rumah aku. Ngawur. Kopi antune iki wis caksono. Ya antune hebat kok wis padha lurah niku hebat Mas Ge. Wong lurah niku ora gampang lho ya Mas Rudi. Wong lurah niku kudune kunci utama lurah pengen sukses. Kalau desane apik, tatanane becik, kuwi lurah kudu pinter. Mosok abot maksudte lurah. Dadi lurah iki abot ta Mas? Kok iso? Lurah iki kudu pinter lho Mas. Oh iya, lho nek ora pinter ora mungkin dipilih wargane nganti 2 periode nggih Pak Pajar. Loro tengane dadi pamong Mas yo. Ya dadi pamong terus. Ya kudu pinter. Mosok pamong lurah lulak lolok ora enek. Ora enek. Cara nek kula gambarke Mas Rudi, kaya Pak Lurah ngeten iki nek cara wayang ngoten niku kumpul kawan. Ngoten niku kula Semar Mas. Kok iso dadi Semar? Semar iki pamomong desa lho Mas. Apa-apa nggih takon-takonan iku mergo Semar. Semar mbangun desa kula dadi Semar iki abot. Kuno kawan paling abot iki Semar. Gila malah rendre ngerti wayang lho. Kowe kok pekok to. Gitu Mas. Kuno kawan paling abot pinten? Lho Semar to. Semar iki paling abot lho. Bener apa sing dikandake Rendro? Ngono kok wis paling tanggapan. Kok malah ngece lho. Biasa ditakoni karo diagelan ngono kok jawabe ngawur. Kowe kok aja nyanyi-nyanyi lho. Semar iki abot lho. Kewajibane Semar iki ora umum lho. Momong desa pamomong abot. Dadi pura kawan. Aja nek kowe momong desa momong anakmu sambat kok kowe iki. Mboten kuno kawan sing abot dhewe tugase niku sinten? Semar. Peru. Lah sapa? Kuno kawan paling abot dhewe niku Bagong. Bagong ini mikul bocah ini dari diri kok ngerti Semar ya sing abot dhewe kuwi Semar Bagong. Dan yang apa Bagong? Lah Bagong riwa-riwi Tulungagung Surabaya nganjuk Surabaya nganjuk Tulungagung gawa penumpang gembira ora tau sambat rumah kamu Semar yo padhe takon-takonan Bagong. Ini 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 bos ini bos ini bos. Apa kok Bagong kok abot timbangane Semar? Ayo Bagong niku kaki jenenge pisuk kato nyegah kene tentang nganjuk iku Surabaya PP Tulungagung Malang Blitar. Kuwi bis. Kowe kemari bis digapet. Dikene kelir rene. Sing liwane niku bis napa? Bis Bagong, tumen bis Semar. Tapi ana tau numpak bis. Lah kene kene ndeni-ndeni yo pengawalan kok yo. Musa wong edan iki rada angel apancen Mas Rudi. Lah pancen yo wong edan lho. Paling gak iki ora ngomongne wayah kok ngomongke bis. Malah teko numpak bis. Pancen nek numpak bis yo bener Pak Lurah iku cara bise ngono kendaraan numpak bis. Pak Lurah iki sopire. Rakyat iki penumpange warga iku penumpang kuwi iki manggon ngarep. Kuwi jenenge imam. Imam kuwi nek apa ning gone musala utawa masjid kon sembahyang. Pak Lurah iki manggon ngarep menjadi imam makmume iki warga. Manggone ning ngarep dhewe iki jenenge imam seorang pemimpin. Lho ngono lho. Salat niku sing manggon ngarep lho imam. Gurune imam. Salat. Yo makmum ngarep imam. Wis ora enak, ora enak ngarep dhewe imam. Imam ngarep dhewe imam lho, kowe iki piye ta kowe? Oh, sampeyan ora tau salat iki. Kowe malah matak wong sak sirmu dhewe ta? Kowe ora tau salat iki. Tau kene kok ora tau salat piye to? Salatmu ping pira? Lho 5 rakaat to, Mas. 5 wektu. Iya lho. 5. Eh, lho kowe iki tak gelo-gelo. Eh, kowe kok ayo ngendes to kowe iki? 5 wektu. 5 wektu. Kaleru lho itu ya bos. Lah apa 5 rakaat iki? Ora apa-apa. Aliramu apa? Aliramu. Lima waktu sampai sholat sedino. Ayo lima waktu. Lima waktu itu dari nggak tahu sholat. Kurang kusuk bedo mas. Apa? Sedino itu wolong waktu. Nah ini aliran kocok kue kue jelas. Nah aku lima rakaat yang keliru kok punya ada wolong waktu. Lima waktu. Apa aku bing? Yo isya subuh luhur asar maghrib. Nah sing nomor 6 sholat duha. Iya kok iya ya. Enek salate wektune jam 09.00 nganti jam 10.00 esuk. Lah sing nomor 7 salat tahajud. Oke. Oh, ora wajib ya. Lho tapi kan salat sunah-sunah ditung. Paling ping 7 wis entek Mas Rudi. Entek ping 7 iki. Sing nomor 8 apa? Sing paling penting apa kuwi? Salat id. Eh,
Ini setahun terpisah drop, tapi penting. Ini BP, luang kue solator istiqoroh. Jangan kau petunjuk, urep kuri calonnya biji. Jangan petunjuk. Aku ini mengarah MC, jangan kau petunjuk. Aku kudu ngimba, apa kudu nengen, apa kudu mati, jangan kau petunjuk. Niku mpun, kulo minyak niku kok. Apa? Ketara ora tau, wah, delok potongane ngene, surat kok arep dhewe imam. Imam iki ngarep dhewe nek dong jamaah kae jenenge imam. Lah sing ngarep dhewe imam. Ngarep imam wis ora enek. Ora enek lho. Sampeyan tau takjian? Ora tau. Ngelayat? Heeh. Ngerti salat jenazah. Hmm. Sing ngarep dhewe sapa? Bocah rambuté ben dipiyak lho. Bocah lek sirahé ngono ya ngono kuwi. Kulo lak bener to sampean tau salat. Sing diomongne iki dudu salat jenazah kuwi langgar ning masjid. Lho, salat jenazah ning masjid ya akeh. Dadi diomongne salat umum lho, ora tau melayat. Ora tau. Tau tamu. Lah kowe kok tau layat to ngene. Ya wis, ya sesuk tak layat nggonmu ya. Salat jenazah niku sing ngarep dhewe niku ora imam. Lah sapa, Mas? Tapi mayit. Dan surat jenazah imam nanggung ngarep dhewe surat jenazah kene imam kene makmum mosok mayite ndur genteng aku mau tak ngarep dhewe mesti mayit anu mayite gorengne omongan karo kowe iki ora nek gatuke pas niki niki anu kowe tok kene ndur genteng mek teblok wong niku nek goblok ya ngeten iki mbacane ora jen kinajen kale penjenengan wong kalau mayit tok kene ndur genteng kocok wae imam bagus ngarep dhewe. Hei, mayite kayak dhuwur genteng. Lah kok glundungi kowe kuwi. Soale dhewe mayite dikek ning gone Blitar. Ya to, apa ning gone Tulungagung. Engko awake dhewe nyolati ning Tuban. Eh, ngene piye? Mayite dikek ning Tulungagung ae. Gah, lagi to. Apa? Sudah. Apa? Gak kok jadi memang aliran opo to. Lah kene surat jenazah mayit karo surat pisah lho. Lah kowe malah kok kayak dhuwur gendeng, Mang. Mosok kuwi surat jenazah kok online. Wis ora cetho. Lah ora cetho iki mikir lho wong kan. Lah ora cetho iki malah TB. Iki wong bersih desa iki resik desa. Rukun bertetangga, rukun beragama, rukun bermasyarakat kuwi diutamakan. Ning kene iki luar biasa. Ngerti ayo ngene kaya anake. Aku yo ndongakno ngene muga-muga rakyate niki warga desa Pati Wetan iki adoh saka Bilahi. Wis ngerti kaya kowe iki karep seru. Sik rene. Wis sak omongne ket mau. Kowe berarti tiru-tiru aku kowe. Kowe berarti mau ning guri jiplak kare jenengan kowe nyatet kowe. Nyatet kowe. Karo dalang ora iso ngajeni Pak Mas Rudi iki sing sepuh lho Mas. Sepuh kuwi luwih pinter, tatarane ngelmune kuwi luwih akeh tinimbang sing enom. Kowe iki kudu jen kinajen kowe iki dadi lak urip nuno dalang. Lah. Lho nek aku paham, tapi nyuwun sewu nek perkara enom tuwa engko dhisik. Lho apa maksude? Pak kok dhisik nek aku dhewe tuwa, aku enom pengajeni kene. Iya sing sepuh, yo durung karuan Mas. Sing tuwa iki luwih apik timbang sing enom. Karuan sing tuwa luwih apik durung karuan. Lho apa? Iki kok malah ngelkel. Contone, sampeyan setuju tur nek tuwa kuwi apik timbang sing enom? Lho biasane iki apik sing tuwa timbang sing enom karena sing tuwa iki luwih berpengalaman. Iku pun pasti. Lho iya lho genah lho. Kalau tak takon. Ilmu kehidupan lho iki. Jenenge ngati sengkuni. Lho, enom apa tuwa? Sengkuni tuwa. Punta Dewa. Enom. Apik iki Punta Dewa lan sengkuni. Eh, jawab kok. Lah, lho, enak ngene. Lho, tak enak lho kowe. Eh, kowe kowe gambarno aja wayang. Ya terus kok. Liyane wayang. Liyane wayang. Ngono lho. Kaya sapa? Nyapa aku langsung mbok kremes iki. Ngomong. Gambarne yo aja wayang ayo. Apa gambarane? Gambarne yo ning buah-buahan Mas. Apa wae buah-buahan iki nek tuwa, nek enom luwih enak timbang sing tuwa, sing enom luwih enak timbang tuwa, Mas. Angger tuwa kuwi mesti enak timbangane enom. Contone, gimana ning kono mangan apa? Gedang. Gedang mang sing mbok pangan enom apa tuwa? Tuwa to. Nek tuwa rasane legi. Legi. Lah nek enom cepet. Lah kita tau mangan apa iki? Semangka. Tau semangka nek tuwa legi. Lah nek enom pahit. Apa wae nek tuwa kuwi luwih enak timbang sing enom? Lho ora, contoh ki ngono kuwi. Tak dalange kok mbok amut to. Lho ora aku njaluk pendapat iki nenek-nenek dalang gawe tuntun-tuntunan lho. Lho la iki sing ndelok iki besi. Dalange setruk kok piye kok nggih nek dalange percontohan.
Kowe suwi-suwi omonganmu sembrono tak suwluk mandaku. Buah kowe nek tuwa luwe enak timbangane. Lho, lek buah mesti tuwek luwe enak timbangane sing enom. Niku kan pasti. Lah nek kuwi ilmu pasti itu ana apa wae nek tuwa mesti. Lho, iku mesti luwe enak lho ya. Kok tak takon nggih. Napa? Sampeyan iso mangan jangan bung. Tahu, tak jajan ya. Tahu, tahu. Ini sokopo, eh? Ya ini sokopo jangan bung. Jangan bung ya sokopo anak epring do epring cincin kilit do. Jadi kayak epring nom apa epring tua? Epring kilit, nom do kilit. Cincin kilit. Kilit jenenge nom. Ayo, kuma sampai makan jangan bung sokopo epring tua terus nyokrot cangkem mulu. Karena kue doyan ya orang apa-apa, so pangan gede kaya so ya. Ya langsung bantah, bantah ini mesti bingung. Ya mesti mau inggok-inggok nih ya. Inggoknya siapa? Tapi nih baper gua mesti larang sing tua lho. Cari ini siapa? Kandani kok ngengkel. Kue ketau tuku mas orang, mas tua ini larang kok murah? Larang lho? Ya mesti nih tua ini larang. Kue tau tuku kendaraan sing antik sing tahun 49 45 kuwi regane miliatan digunakake kanggo kolektor luwe larang kuwi larang kayu kan wis tuwa larang timbang sing enom malah miliatan lha sine tuwa kuwi larang timbang sing enom kuwi taune nggone buyangan wedok kae wis tuwek kuwi ora payu enom kuwi malah sing larat tak kono kapacan iki pak nggih ora soandro rumah wis contoh mungkin mesti contoh sing elek nih Pak nek iki jelas larang-larang enom lan kabeh iki ora payu. Oh. Nah, kowe aja ngawur karo iki lho. Kabeh enom lan mbok sadar nek posisine tuwek iki yo sampur iki. Yo. Ora kok kaya akhir rumah sana ayu kan. Ya ngopo? Panggon cedak dalang. Lha iki bintang tamu yo pun. Lah iki bintang tamu kok menyesuaikan umur kat nom kemampu yo. Iki mau sadar umur. Mas aku kuwi Ponorogo lho, Bik. Putrane warok lho. Lah ngene-ngene. Kowe lek disuamplok karo iki anggenmu obah muni lho iki. Boten napa-napa, Mas. Terus wong tau nyuyui sindan. Iki. Yo kowe aku. Kowe iki kene ngatur kok kene wong ayu cuma mau kene singgah metu ajar setruk lho lah ajar setruk lho gambyong terus entek tak ngene kuwi jenenge gambyong modifikasi mendake dhewe to bi Mbak Lusi tindake putri yo Mbak Lusi Brahman kok aja nesu ya wong ayu boten dados menawa kowe diundang ana karo tebe kowe dina wong tuwa aja nesu dados seniman menika kedah lembar contoh ini buat kedah sabar tiang udah sabar gak mau kenal lagi ngapain wong sabar ini bakal subur wong temen bakal dinemu wong traten bakal panen panjenengan iku minangka pantan para seniman Jawa Timur dan senior pituture luhur kudune kaya mangkono lagi iki lho piye dagelan raine ditabrak bis gandrung oh sampean iki wong Jawa lho dikersane piantun nganjur iki tiyang budaya la gini to ben sabet jatuh karo dalang ki oleh ning tok-tok romone kuwi digogo mosok ketumut nyuwun sewu dangu mboten pinanggih lha iki sopan lho sopan apa wong bungkuk iki sopan lho bungkuk saya tumon wong bungkuk sopan nyuwun sewu lho degetno tumon lho ya tapi nek kado sampe kita ngendok Pak sampean iki bodine kan sakjane iki ora usah mundur tapi nang ngarep nyuwun sewu Mas Gareng dangu mboten panggih sopan sopan mengarep lho Mbak Lusi pripun pangatosipun saya tahu dia enak sopan santun dinggo ya Bi ya mertu aku kok
sopan piye meh teko ning lho wis ndake alon-alon. Wong Jawa ojo lali jawane. Wong Jawa ojo lali sopan santres. Urip ning tanah Jawa iki bumi tuwa. Lah kuwi lho. Karo sing luwih tuwa ya padha ngaji. Betul, mulane sampeyan ojo mengguri, ojo mundur tapi mengarep. Dadi kok ngene iki, cek sopan. Eh, pendika arep magare. Coba tutno tutno rekatos undi pawarta sipat panggil saya panjenengan tak kontak terus atan mas iki kuwi sehat tenang aku iki cara duduk dalang cara aku gagelan aku sehat kok aku cara cara aku iki gagelan lho mesti aku dalang aku gak ngono sampeyan kudu ngomong elek bapak elek be sampeyan karo baru sing ngene nak Pak Fajar kok bisa ngusir ngomong biar jadi baru sih ngomong. Di Pak Fajar di kok di kok. Eh Pak Lurah di Sopo Mbak. Selamat malam Pak Udereng Sowan Pak Fajar. Kantor si Mbak Nuwon sampun nih Mbak lima suku di garek sak kontak. Kau ternyata lumayan kulo sakit kantor dari ini. Antara dulu lakukan kamar siapa? Kau di mati bulan. Kita orang kendaraannya terote proklek ibe. Kita yang teri, buat yang kalau bulu rakuas. Tanggung jawab kau ibe. Masih orang kayak ngah, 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 napa urat? Urat apa? Urat apa? Aurat. Wah, orangnya pateng pecotot sampai dilecehnya lho baru sikil apa tuan dulu? Sikilnya kaya jahe kemudian kalau barang wih, mantap begal wih, lho yang kemudian gini aku lho ratu batu tuan Mas Udi lho api-api oh baik ngomong sih temen ya iya mas mau yang gurih kono jagong tolong telur tolong ini susi melaku kaya mentok tau tenang ini lho kok enak lho kaya jauh jalan lho aku sosok hingga lho kaya diloknya diloknya kaya mentok sampe ya aku ngomong aku bilang ya kok gak ya ini aku lagi ngomong robele setelah ini saya pun ini bosok jorok tapi bahasanya seperti itu mentok gambar lo kan lagi ngomong robele mau akhirnya ngono ini orang tak lahir nih kurang tolong jadi bokongnya kok cinta wajan mulu ini coba dikerti kok kaya rupanya bagus-bagus kong liane rene dengan kaya obone Mas Rudi gitu ya ini ganteng-ganteng gawe belakon Mas Rudi rikmane dawa rapi yang gawe belakon maksudnya kan belum pejabat kabeh yang ini rene-rene kok gawe helm mungkin kok juga orang menghormati Pak Lurah sebagai piyai mini sekolah ini si piyadeni piyai pacen kabeh bener iki niki yang terbang suruh putih kowe wis direk dicekel momen to. Apa balapan nonton kowe? Ngono helman terus cepet be. Ora sampean iki oleh PC wis suwi to. Kok iki ono mustakim. Apa? Helm helm. Ndak kaya yang pinipin kok mbak. Sing saiki ya dadi bintang tamu ning ndi-ndi bintang tamu Lusi Braman mbok eling. Lha sepending Pak. Eling apa? Eling apa? Eling apa? Jaman biyen sak dure nyone sewu Pak Panjar niki kula buka kartune Mbak Lusi. Lho lho lho. Ono apa lho dadi Lusi tau main kartu lho. Tapi ini lo kalah main kenapa dibuka kartu ini? Sebenarnya jadi sindian kondang gue itu mau eling dulu gue yang kalau gue terima apa tuh? Terima bakal getok eh kok sobat ya bebek saya tipe jadi sindian kondang terus nanti kalau riwayatnya terus tak bebek lo yang ngerti mengaku sak pasar lo aku sak gedok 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 lah gue yang belakrak gedok manuk barang doko eh alah gue gue mending bakal manuk aja ngelarang gue biarin bakal manuk tuh wah, lemu kemelelet tapi kan manuku lagi itu larang apa aku ini mau orang dia tetap kromo gini ngurung saya mau mas jaring pulau esok-esok wis masak kayak geger tau aku lah dodol getok aku tak ler nih ngurung getokku kan dia kaya dari payu ya oke deh nyandinya aku dodol manuk aduh wah iya be, be lah sapa? Wis kene bakul getuk manungku liwat. Lha nyapa getuk ya dileng. Lah aku akhire kutuli wong enak. Lah aku dodol tangane lho nyapa kok tok blangrek teko kono. Dodol manuk iki dodole Pak Pitik. Manuk kok opat.
bek ngono to. Bentuk ringet kayak pamer nih. Kaisin nih. Napa iki? Rasane dodolan gethok ae bentuk rek mati. Ora laki ngerti klopone mireng. Kayak gethok ae iki ya. Lah kambine mangku ya. Aku kok kadae tak bedile manuke. Manuke wah ada pemikiran orangnya malah bisa ngomongin masa lalu gitu ya itu hilang ya sepene manuknya sampai sugel gak sih sepene ini kan budaya ini tembang itu anak pacetan sawi lah sakitnya ini pace wetan kok pacitan ini nganjur ini budangi seni betul budangi seni padahal ini rian ini kondangi nganjur ini rudrukan pak rudruk ini kondang ini yang darah ini orang kita ini kerawitan cakra ningrat ancak cakra budaya karena rangga lho kak ini cakra budaya ini selain wayang juga buat tontonan lain itu lalu sewayang wayang bisa dimasukin drama dan dung ketoprak luduk campur sari getok kenek dikeluar ini ya kenek getok kok sore mau lho saat durungnya wayang mas Ebe ya enek tari-tarian ya enek remo lho ini kudunya ya pas main itu tuh hiburan kersanipun gak kangen-kangenan warga Pacitan mas Ebe apa ini hiburannya? Lihat luduk lho bisa luduk lah lho sakitnya main solo Sih, aduh, omahmu di Solo. Solo yang di omahmu. Lah ini kita tahu gendeng. Yang kalau aku lo sih sebenarnya. Nah, dia tahu. Kue rambu yang kecer yang udah cibut bangun getok. Kue doanya boleh. Coba di sana kalau dudukan, kalau dudukan ya. Apa nih kue? Lakon siapa pak? Lakon itu malah sah. Gerajang kawatene. Apa nggak lakon ini? Terus sarip tambah. Yo so kenek. Sing anu warga biasa ngerti mawon. Sarip tambah osok sarip oke baik aku jadi saripe uang gede dua loh mas aku ya gede dua apa? Kulok kayak nyawa nganggih anu ya kaca pembesar kan betul ya pak sarip loh pas no ini bokku iya iya mbak ya aku asmara bangun tuh orang gandeng sarip kalau mbak sarip ini gandeng anu lah asmara bangun ning Doraemon ngono lho sampean kowe iki maksude londo kowe londo pinter aku bahasa Inggris 1 2 3 4 5 6 7 dot I'm going back kowe campur bareng sik to omong malah sae lho bahasa Inggris kok 1 2 3 4 5 6 dot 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 iku bahasa Arab kuwi mesti londone rapi sini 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 wes woi sopor secara mengunuh itu enak pelawak mulih orang gondas ini gondong, ini boe gendati sarip apa? Ulo saripe no nah gue lebih deh lakon ini sarung karo koknya lagi apa? Gendat nah ketlos apa? Anu, melu gelawak malah aman, kalau gelawak malah aman rasanya aku TB, anu terus gak ganti gelawak Londo iki pakaiane piye? Mas Londo pakaiane yo oke. Bener, Londo iki pakaian nganggo properti. Heeh, tutu. Yo mek sajane Londone ireng. Lah yo, nyuwun sewu sakjane iki putih maksud e. Iki putih niku. Nek perkara letok Londone kan lah kok perang. Dugi supen terus gek jauh. Eh, kuwi werku udara. Londo iki suara werku udara. Pak, lho to, Pak. Padha. Ya nganggo celana paling enggak to. Ya. Ngono, iki to. Eh, celana ning langgak kok nyepet dilien. Lho, opo iki pistol to? Ah, ora enggak di celana kuwi iki, Pak. Ayo, aja iki. Gondrong. Pe sare yo. Yo. Ya dulu mau koyo kakek dhewe. Sare. Bahasa Jepang saya tak tahu orang-orang bombok bisnis loh saya pun masih sama ini siapa sih? Jangan sih bener lu tak tahu tak
cakra budaya, cakra berbudaya. Nale masuk di dalam. Kak berbudaya. Beri di kau manuk emang lebih tak ber. Pun cakerin. Yo, wek orang tak payah sari tambah. Yo so. Dah, kue apa yang metu kue yang lusik? Kue apa yang metu? Kue si, orang ayam metu kau bertak ni tapi dah lu kasih. Lo dah menti kau bawa training gila. Masih leh mencolok kacau ejang ni. Jangan kau celah. Kanak, kanak, orang ayam metu. Saya tak. Tarik gisik tak karo mbokku sik to omong arep mboke kaya kodok kocok iki lho ora cuma kontrol iki kontrol kok gendeng edan kaya tarik tambak yo sok bos. Kau ni memang ada bujur dah. Eh kata tu mbak yang pengen ngerong terus tu. Serang ini sahur suka tu rambut gue lebih suka gue. Pengen rong di ngerong sikit apa? Ngerong dia ni. Wah rumah aku. Bah suka. Apa nak? Apa? Kau melayu melayu balik. Aku pun tak kisah kalau kau hendak mbak. Lapor, kau tuh bangsat, mbak. Wes ape orang arek bangsa ni dewe, mbak. Lapor, kau tuh ngisi ngisi ni. Kau ni kuang ngisi, mbak. Yo, mbak. Kok kalau lagi malam, tengkorak kau lebih. Aku arti kau yang mau saktangsi prajurit dari kelompok ni, mbak. Kau tuh ngisi ngisi. Mana ni kalau mbak? Mbak, yo, mbak. Aku tak ngalese, mbak. Temu orang orang tuh ni. Dele. Kena dele tu nanti. Nah, yo. Dah, boleh kau. Yo. Rondo wayahe keluar. Metu. Kuwi suwale sapa ngono. Dalah kok nek wis jan ta pistol pun di. Ana ajae. Orang lembong kau yang ini kok nyawa ni kok betah. Orang uripe kok suwi-suwi gitu loh. Tung. Agak hidung ini kamu ngunung air ini lodok Agus Kuprit ayo jok hidung en kamu en aku en apa ngunung kita ini pelanggan ini nasu ini kita ini ini aku jadi berkari kalau bergenggek jenisnya dayok iyo boy saya itu kalem ini kan makasih ini tak siapa yang mandi oh lho aku kan lebih kok amit pasang Kalimantan itu ini dukun mas ngomong lewat suku dendari utawoto ini bosonnya garang ini garang kok iya teman saku ayo jadi londok en kamu en kamu en kamu en sok en res kok en met supra kamu wis en sokton en met mentren en sokton napa kan kutunya bakal gak kue ngulik ono sare kui soy ngono soy nah ngono hei kamu jual saya ke fashion apa wih saya ku fashion saya ku
lucu siapa? Pagi-pagi kok pengen duyun. Gelek-gelek, ini kita ngomongin lho. Sego paisel ini sego apa? Sego pecel ini bahasa lojo ini. Saya itu apa paisel? Eh, kamu Bok Bok eh Bok Tukun jolo. Eh, kamu siapa? Pagi-pagi nak ngurang, genau lah jelas. I am is Londo, warwoteng. Kesini ya apa Londo? Hei, kamu itu mau apa? Hei, kamu ganggu aku nyapu, jojo tak ngelamak nih. Saya mau mencari kamu. Ngapain? Ya. Ngapain? Lama. Esok-esok ada Londo Gudiker. Gak, kan ketemu Sarit. Terus? Saya, kamu tahu gimana Sarit? Kamu pengen cari, mau mencari Sarit apa sih bosnya Sarit? Mumpung ini boe Sarit lagi. Saya mau mencari Sarit. Gimana Sarit? Kenapa kamu boleh anakku? Sarit sudah memporak porandakan guyangan. Ansi. Karena itu saya sebagai seorang sapi teng ingin kapten Belanda. Oh. Mau membunuh. Wah, kamu tahu apa ini? Itu keris. Kamu tahu apa ini? Kamu pengen membunuh aku? Saya mau membunuh dan itu yang namanya si Sarit. Kon, ternyata kon iku sing ngiteri anakku mau ale Sarit bengok-bengok delik kamu dan mau, ha? Iya. Kon ndak kotrok. Iki rene boke Sarit mesti karo rupamu. Ya saya tunggu. Sarit kon perang kan biyen aku kotrok. Sarit kowe apa wani karo sing mbok Sarit rupamu apa kon ndak kotrok. Apa kamu tidak tahu seperti apa simboknya Sarit itu? Ya. Apakah kamu itu belum tahu kalau berhadapan dengan Mbok Sarit itu bagaimana? Saya tahu, Mbok Sarit. Londo kulinamu Elmi itu Sarit harus mati juga pada hari ini. Kamu tahu di mana Elmi Sarit itu berada? Sebenarnya itu patoknya. Kalau Londo tidak boleh ngesun. Enggak. Apa kamu kira? Kamu kira aku wanita enggak murahan? Oh, emangnya kamu cewek apanya? Apa? Oh, Radio. Apa Londone kok timpet cotot apanya dong bareng? Kamu tahu di mana N itu si Sarit? Ya tahu. Cepat keluarkan. Sarit akan saya bunuh. Oh, akan di sini-sini, Mbok. Piye, Mbok? Londo gendeng mate lono. Kene, Mbok, ning buriku, Mbok. Eh, Londo. Iki mbok par buka pake arep tak kayak cari cowok. Aku mencari kamu siapa? Aku Sarit. Oh wadah tidak ini kalau mati beranjangan orang lain itu bro di otak mundur ini kalah ini tadi apa? Ini lonjok terus ini gudu wayang uang ini lonjok. Kamu Sarit, kamu harus mati hari ini. Aku harap di lonjok. Oh, kita tentukan siapa yang mati di kamu atau Belanda. Di boleh Belanda kamu. Ayo, mana aku? Orang bakal mundur, Sarit bakal urip selawase. Oke. Kok aku dalam. Gue perangin wajib juga kontrol. Iki lakone ora sare tambak ya iso. Ngapa? Are kekunci kowe. Lakone Londo impur. Ayo, Londo. Satu-satu sing dong, kecil-kecil. Ayo, tung. Kamu harus mati, yeah.
Batur ton. Soalnya kopi mau mudeng. Jauh naik. Kok apa nak kok muter kok. Untuk ngisi-ngisi ini sembok kan iku mau mesti tibule sampai sembok kan. Siro kok malah muter ya apa nak. Tapi aja khawatir nak. Selama simbok mungkin seurek kono yang ngalam donya. Kon bakal dilangkai simbok kaping telu. Tahi bakal urek mana. Eh, sarep nyawane tikel pitu. Eh, nek mati dilangkai mboke urip. Dilangkai urip urip. Kasiasane sarep ki ngono kuwi. Nek mati dilangkai. Nek mati anggere mati dilangkai mboke urip meneh. Itu kasiasane kadhe daya mboke. Eh, aku dadi sarep apa? Aku sarep. Kaya nyapa kowe? Nyapa kok alih peras iki lho. Pokoke dilangkai to. Lho dilangkai urip lho pancen yo. Soalnya ini kelimaknya cerita yang ngono kuwi aku jadi sarip apa? Pokoknya aku dilangkai HP apa? Dan apa? Tak rekam kalau dilangkai ibu aku woi aku jadi sarip sarip jangan oper peran pak eh sarip itu sepi mbak sarip itu melangkai apa-apa dilangkai mbak sarip kurit pak jadi lonjari lindro iya lindro waduh lonjari ketinggian apa pak ndek Bangsa Belanda, apakah benar ini rumahnya Tasrif? Tasrif. Iya benar. Kamu mau mencari anak saya? Tasrif mau saya bunuh. Apakah kamu tahu? Mau dibunuh? Tak bunuh karena terima kasih tidak apa-apa kamu bunuh. Apa? Aku tuh sudah mendadak 85 tahun. Oh. Saya juga pengen menikah lagi. Tasrif mana Tasrif? Itu. Sarip masih sholat. Kita tunggu selesai sholatnya. Sholat kok ngalor. Sarip. Sholat kok ngalor gitu. Sembahyang dulu Sarip. Sholat. Kita tunggu selesai sembahyang. Kamu kebun. Ini aliran apa kok ngadep ngalor Sarip? Sarip. Bodoh, apakah sini Sarip? Kamu sudah berani membunuh pasukanmu Sarip? Kalau jadi sini nggak naik sini boh, kalau aku gak bakal mati. Mati bilang kayak mati. Bodoh, kamu sudah
mengganggu sholatku. Kamu harus mati, mendongit rusak oleh gore Nuswan Toroku. Kamu jangan banyak bicara saya. Ya, mati yo mati, mati yo lari ini di. Anteng mati ya. Saya pun konsol yo go. Niki kan ceritanya kamu bibar, cari pun mati. Salah si Dion lagi Dion boleh munggah silang kain cari benda mulai nih. Kena tangi nih, mati nggak tuh? Ayo mas. Oh, bang Markono. Mas Markono, ayo. Terima kasih.